Tata pacan kerabungan jangkep tadinipun susuhunan baku bon kabeh jantur surakanto hatining rat ingkang menantu pangayun. Pun kabar makan saking sembah kalbu. Sembah kalbune ni penganten natopi darmaning wanita sumbening pemadaning kakung. Tegar pun kemarin kalau menggang manak semangsung kemula kunjuk wong ayu garipun kakang yen tak tampa seneng aturaken sungkem bekti marang pun Kang Mas bebasan sak jagat ora ganepapan sak donya ora ana lima mung siji silam sing tak tresnani wong ayu bebareng lawan pun Kang Mas mangun beberan agung iki wis takan dhewe pun rampung berkenan temen kalajengaken potong ngaken manten tapi darmaning Bathara Sungkembeling Sudarma. Sungkembeling Sudarma mangkipun kepareng ngapur makan saking panglala sing pondang duwung. Duwung marangka mangkingan selet cethong alus sak driji gedene. Ketingane bah-bah yen to sinandana kinarya mangsana. Mandhap saking Siti Hinggil Binatrata punturangaken manten netepi darmaning Bathara Sungkembeling Sudarma. Taka mangket to kawijining pangandikan Kanjeng Rama. Pun kepareng kawula rup mengkang manak seman sungkem kula kunjuk anak kunggel Bapak Tompo Yunduk Bapak Semarang Gusti Kang Maha Agung. Moga-moga sira bisa nuhake wiji kang sejati sing besok bisa nerusake sejarah Bapak lan Ibumu Yonggil. Inggih Kanjeng Rama kana genti sumarang ibumu. Kanjeng Ibu kula ingkang marak semangsung kula kunjuk anakku nggih bocah ayu rokma banget panarimane wong tuamu Yunduk. Eling-eling kowe cilik tak kakempeden mati tak juju teneman tak mbantah ojong cilik tak kindong diwasa medhi wong upaya wong gedhe marang pengantatimu Yunggil. Inggih pun Kanjeng Ibu kono lagi sungkem marang bapak ibumu sing saka Pekalongan ngestaken dawuh. Pramteng mbyang kang tinuju lenggah temunggul hamarikul panekon jeming bantul madharane teka mangket to kawijining pangandikan. Kanjeng Rama Ibu kula ingkang paraksan sungkem kula kunjuk Tegar. Kowe wis diwasa wani mengko sawijining wanita Yuli. Gedhekno marang pangantatimu, gedhekno marang tanggung jawabmu sing teteken sing tetekun tindakno perintah agamamu dono larangane. Ing ngono besok bakal tepuk dalan padhang uga kamulyanmu bocah bagus. Ngaturaken kuwi panuwun. Tegar kene nyaket sungkem kula kunjuk pamlengi wong tuwa Yuli. Tegar wong bebrayan ngono ra gampang ibarat wong lelayan tenging samudra tengah saya gedhe kang dadi umbake saya tengah saya banter kang dadi angine Yuli. Mula gedhe nomor pengantatimu bocah bagus kono bali menajejer semanding kelawan garwamu. Wong tamung bisa ndedonga muga-muga sira bisa nemu ayem tentrem kulpargamu kebak rahmat kebak rezekimu ya bocah bagus. Ngaturaken gunging panuwun. Pun rampung
Putra kagem manten netepi darmaning putra sungkemling Sudarma. Mereka dados majiping agesang sungkemling pemadaning Rama miwah ibu. Langkung-langkung sungkemling ibu labet ibu menika papan yuga brata salebeting nawa candra dosari. Wonten Rama, Rama ingkang parang temitah, ingkang parang hangukir jiwalan raganipun putra kagem manten mila majib nampi sungkeming putra. Pun rampung tumrap nglajengaken asok gunung ingkang kancane kucur. Gunung kaya kancane kucur wujudipun beras kene diweten aceh. Lemang kula saba ngalampus pitosin lam sekut grinting kala jana. Wong ayu pun Kang Mas uga bakal netepi darmaning priya. Ingkang getaman ana gunung Kaskaya saka pun Kang Mas sithik akeh tampanan kanthi lega-legane atimu ya wong ayu. Kala tampi Kang Mas. Kanthi lega-legane manang ngaturaken gunging manuwun ingkang tanpa pepindhan. Mangke sesampunipun pun kemarin kala tampi Kang Mas Tegar monggo pun kemarin kanthi timbangan rombongan ibu tak ganti ya wong ayu ngestaken dhewe Kang Mas. Kanjeng Rama Ibu pun kemarin kalau Rukma ingkang daya-daya manak seman anak kunggir Rukma kenagi nyaket marang ibumu Yundu Ibu tompo bakal ibu si menono gedong peteng Yunduk kani pangajab bisa ngeremboko rezekimu tembe burene yen sira metenge semayah-mayah bisa medang lawang dewi ngentonaken gunging manuwun. Pun rampung tumel kalajengaken dahar malih madhar kembul bojo Nemangon Drawina. Lan sandang manungsa kang Sadais menggah pun merambung tata upacara kerobongan jangkep nggih mangke kalajengaken tedhak pineta foto keluarga ingkang kemareng lumampah menika mangke ingkang langkung utami kasuwun kapundhut gambaripun keluarga saking padha dadi Karanganyar Pekalongan nggih menika kasuwun foto keluarga ingkang kemareng lumampah menika pangapunten karana dereng wonten catatan lumantar kawula
mangke keluarga saking Pekalongan menika kasuwun foto kanthi jawilan utawi spontanitas kemawon mulih rancakipun suwasana wonten titik kalenggan punika. Tan kantun mangke keluarga Getah Sidorejo Kendal ugi kasuwun kapundhut gambaripun sepisan malih menika pangapunten karana dereng wonten catatan lumantar kawula nggih mangke kasuwun kanthi jawilan utawi spontanitas kemawon saking keluarga kapundhut gambaripun ngaturaken sembah nuwun. Bapak Ibu ingkang dhat pinantu saking Bagya Mulya ugi satawis menika karana ngengeti pawiwahan resepsi wonten titik kalenggan menika mapan wonten dinten Jumat nggih mangke tumuli foto kemarga lumampah kalau hanglajengaken menggah dadi laksana candhaipun dumawah lung dinaban atur pasrah saha panampi. Mangke ngapunten saking atur pangandikan pasrah saking Baroyagung Kempong Padha Dadi Karanganyar Pekalongan pun kemareng kasumlesana atur panjenengan budhen kula Bapak Slamet nggih kunjuk panjenengan budhen kula Bapak Slamet pinangka duta pamasrah pun kepada samapta jengkar saking palenggahan sasana miwah sasana kala semanggaken duduk.